Siang ini Anda masih tetap bersama kami, keluarga besar Lodrok Sari Budaya, pimpinan Bapak Miskam Suyanto, yang beralamatkan di Desa Ngebruk, Kecamatan Poncokusumo, Malang, Jawa Timur. Siang ini bekerja sama dengan live streaming Cak Sopian Pribadi Channel dari Lumajang. Siang ini mempersembahkan sebuah cerita Seller Lancuran Mergoso. Non kelenan tantretan kawula sedaya. Kenal lagi Ki Bulaneka, sekocak Seller Lancuran Mergosono Malang. Ada pole sempang sing, nakana blater, tahu bengseng. Mun saengko tujuan pinggir jalan. Bedoreng lebot 2 meter tak Allah salam. Santap tadi mun tak lakar beci ongku guruna. Setua semuda kabi kenal bingseng. Jo sampah beda salah setong menyala bingseng. Jopo Madura pod mun menyala ambing sengko etokol rumah sakit lo terima kuburan panggonane loh sopo geger embong jangan kok pas gegeran setup. Sinten sing dodol setrup? Sinten takon setrup? Lali ku wau. Sing kula maksud setup sampean dugi mereka kajenge mriki pedhuk kalih kula setup. Ana paribasane di perapatan ondok lampu merah. Semua kendaraan tak boleh berjalan. Lah tak ya setup di. Oh, iku jenenge stop, Kak. Apa, Kak? Stop. Ayo tak ya setup. Stop. Setup. Stop. Setup. Yo, sirik tup, stop. Modot. Oh, yo. Kene iki lho kok enggak abot ah. Apane sing abot? Iki lho. Iki wis dadi kesenengane arek Mergosono. Dadi ciri wancine arek blater sak Mergosono, Dik. Lah, kajengiten punden sampean? Nang kuburan. Loh, kok pas nang kuburan? Sapa te nang punden? Kok nang punden? Sampean iki mereka kajengiten punden. Lah, pedhuk kalih kula katon kajengiten punden, Dik. Ten pundi? Lah, punden. Pundi? Punden. Pundi? Punden. Yo ya sirik dan punden. Mek wong loro sampean. Waras. Loh. Dalek loro ngene kok. Aduh, dokokno bogrek, iku jenenge kok loro. Sing kula maksud wong loro sampean saji iki saji. Lah, lak wong loro, Dik. Lho, lah ya loro. Loro. Loro.Ane ayo. Kula angsal kalian lari niki kenalan kali kula. Kenalan. Angsal. Ning niki lho enten wong Meduri. Kok pas Meduri? Dura. Wong Medura, Dik. Ingin kenal kali sampean. Aja, Cak. Napa? Aku wedi. Lah napa? Lah bolak-balik modot iku lho. Engko mendelep dhewe.
Lek karo wong ayu gak modot Dik, seneng aku Dik. Tak apa-apa kenalan ya Dik. Sawangane lah kaya jahat ta. Kaya kereng tapi pun kudu mantun diketok buntute. Rumangsamu patek, rumangsamu keri. Sopan. Kok diketok buntute? Sopan. Kenalan Dik. Tak apa-apa Cambuk. Gak kereng Dik. Padha menungsani tak ya. Kenalaken Dik. Selor arek Mergosono Malang. Nggih, kula Siti Rahayu saking Tinju Moyo, Mbak. Situ Rahayu Nggih. Tinjubaya Batu. Waduh, aku seneng kenalan mbek sampeyan Dik. Lho, Lapane Cambuk. kok pas ngepo sampeyan? Wong kenalan kok suwe men wis dikandhane Siti Rahayu. Apa eleke wong aku kenalan mbek Sitro saking seneng. Sanes mukrime dosa. Oh, dosa gak oleh. Ya, Dik. Dibalekno. Sepurane ya Dik ya. Nggih, ajene nggih bener kandhane Cambuk. Lek kudu mukrime niku nggih dosa. Ya saking senenge atiku masih kenalan sedina salaman aku gak cemburuan sampeyan. Tanteni ya. Aja suwe-suwe Cambuk. Kok panjundu sampeyan? Men ijeng napa? Waduh, aku nguwano mlakune Siti Rahayu. Bokonge muni. Ya napa? Tekku, tekmu. Loh, kok balik plak-plek. Bokong kok muni. Dik, Siti Rahayu ayu ya, Dik. Ayu. Sing elek. Iya. Oh. Dik, Siti Rahayu duwe waja. Entek wingenane gawe gaman Chan. Wajane gaman. Aku gak pesen. Lah takon waja. Iku sing tak maksud waja. Lanang karo wedok mlaku bareng tak ya wajane, Dik. Waja. Lah waja. Ayo. Perawan dir. Sik perawan. Perawan. Waduh cocok kenalan mbek aku. Awe aku sik bujang Joko sing diarani Joko Tor. Mlaku bareng-bareng Siti Rahayu. Dirtor. Sing ero. Sing karo. Sing karo soe bodhog-bodhog kotekan. Oh, pas koten padane wong patrol e. Nggih. Lah tapi ngomong-ngomong kait mang mboten kenalan. Siti Rahayu lek pancen gak duwe bojo, Dik, tak rabeni dhewe. Timbang dirabi wong Leo. Aku dirabi macan. Lho, kok dirabi macan? Leo apa ora macan? Sing tak maksud dirabi wong Leo liyane awake aku. Oh, dirabi liyane awak. Lah, Oh iya. Dik ngomong ket mang durung kenalan, gak penak petuk di embong diarani wawuh kebu. Iya. Kenalaken Ceng. Selor arek Mergosono Malang. Solar. Kok pas solar padane bahan bakar. Selor blatere arek sak Mergosono Malang. Kenalaken Sopo, Dik? kula ambul. Ambrul. Oh, ganteng budak. Kok pas mudik-mudikaken sampean? Ambul. Lah yo ambrul. Ambul. Ambrul. Ya wis sak karepmu wis. Sapa sih? Ambul. Oh, ambul. Lah, pancen kaya ngene Dik, aku seneng barek Siti Rahayu. Cinta. Cinta sekonyong sekoter barek Siti Rahayu. Terus yo napa lek Waktune sore ya tetep aku kepengin rabi bareng Siti Lek Rahayu. ngoten perlu kula sampaikan. Enten pertemuan, enten Ada perpisahan Dik ya. Waktune wis sore kembang sentul, awake kon ngalor, awake aku ngidul. Dik. Jarene mang Oh. perpisahan. Ana bedere awake kon ngejak perpisahan. Berarti awake kon penggaweamu jambret utawa ngutil. Kak Selor. Riko kenalan mbak aku sik tas. Sik bisa niki. Ngomong ditoto. Wis tak toto, lek gak kon penggaweane jambret lan ngutil gak bakal kok lakoni. Aku gelem jambret gak mungkin ambul dadi burene Rahayu. Kok? Aku jambret apa? Gak ngaku. Apa tak? Gak rumangsa njoko barange wong. Enggak. Lah iki Kare titip. tetep lek konangan. Nggih. Lek gak konangan. Lombengan. Oh. Ya pun, monggo. Yo. Halo. Dino iki apa aku seneng bareng Siti Rahayu. Engkau setia mulai akan datang semamit tak sambuk soro ngelamar lagi Siti Rahayu.
wedhus. Nganti yamene suk rung kalong situk durung kalong. Yen tak pikir-pikir anjene bener omahe wong tuwek biyen. Rejeki jodoh pati kuwi wis ana sing ngatur. Dadi senajan ya apa ae aku kudu nrimo. Wong atase nggawa sapi siji ae ora ana sing ngenyang belas. Mayo lor. Dikiman pada orang tanya. Jangan ada orang yang tanya di siapa. Dolah kah, pakai orang. Pon pada orang ada kitanya. Yang mata ada ketela ada remah. Aduh. Enten apa, Kak? Niki kula kadung rada sore niki. Kajeng ngiten griyane dulur kula sing suwe mboten kepangke kula. Ten pundi? Iki ten daerah Batu Dumoyo niku. Oh, Tinju Moyo Batu. Ya, nggih. Lah terus jenengan iki kajengiten griyane sinten ten Tinju Moyo Batu iki? Nggih, dia tangan aja lah kenal reng bine si kocak Siti Rohayu. Dia pasan tangan anak seneng jadi ya. Kok seorang lamar desa. Siti Rohayu jadi ya jumbung kona di Jumoyo Batu lah iya. Tinju Moyo Batu. Nah, Napa sampean gak ada kenalan di mriko niku? enten zaman singe niku. Dia si kocak legimen niku. Nah. Legimen Kaprawi. Deh iya lah. Iya. Ngeten iya niku. Kula gak ada rencang zamane kula sik ngungsi. Nggih. Kali namine Kaprawi Legimen niku terus di daerah mriko lho. Suwe kula mboten kepangke. Sampean Dugi Malang. Saking Malang Pergosono yo. Nggih, sing pun terkenal bakul soto. Pak Nurbidin. Lho, bener iki cocok. Aduh. Mosok riko ki lali karo aku. Si. Kak. Siapa? Aku ki Legimen Kaprawi. Legimen Kaprawi Masalah. Apa? Aduh, cek suwe ini gak kepet dong. Aduh. Pada laki lepas kerangkul berapa jadi ya? Iya. Aduh. Udah tretan dibi dah lah. Tretan siapa? Loh, Legimen. Legimen siapa? Ya Legimen. Kaprawi. Kaprawi. Loh. Apa yang kau Legimen? Lah iya ta yo. Mosok riko ki pangling kok karo aku iki. Men. Iya. Pakai pacar ganteng apa yang kau? Waduh, sampean ki apa? Pokoknya yang penting pada sekil barat ya le. Iya. Yang penting pokoknya pada sekil barat. Nah, hari itu orang panas tuh supaya pacar ganteng apa yang kau? Ada apa? Terus aki. Beda apa? Kakek bener laki gendeng matanya celalatan kabeh. Oh, bos iki kan, Iya. Jadi iya kak, kakak jadi ya. Makai ratu pada tempuruan. Lah iya. Mongseng je. Wong wis tuwek kok isih duwe pikiran cemburuan ki piye to, Kak? Kene sih seneng ya ngono iku. Oh, iya. Sik tresno sik seneng ya. Heeh. Ya yo. Aduh, aku ketirono jenenge piye tau janji karo Amerika, Min. Men, Iya, di iya. zaman lambe jadi ya. Nah. Pakai kan ngocak. Li Iya. awake aku duwe anak lanang apa ini kau duwe anak wedok. Pas besan deh ya. Oh, arepe gobes-gobesan karo aku. Nah, Yo ayo yo saiki yo. Besan ada Mas. Ya, gobes-gobesan. Ngono iku, Min. Lek jare wong Jawa nglumpuhaken balung sing rat karit lho, Dik. Nah, besanan. Oh, besan. Iya le sama ya aku duwe anak wedok apa lanang. Terus Amerika lanang apa wedok? Ayo dijodohaken. Aku duwe anak lanang ganteng. Sopo iku, ah? Telur. Selor Pergosono iku. Kan sing ganteng iku. Heeh. Yo tiru nang bapakne ae. Iya, aku ngerti lek sampean Kakak jadi ganteng jare mah jare korek jadi ya. Ini kan, Riko iki arepe nang Tinju Moyo Batu ki nang omahe sapa? Loh, sing kocak pol. Heeh. Ya sing wong tuane Rohayu iku. Gano loro telu wong tuane Rohayu ki liyane aku kan.
Dadi Rahayu anak Erika, Mi. Ya iya. Tuh, campur leresan nih. Ayo boleh cek ketemu karo bojone sampean. Lah, Cak ngocak aja ya. Ngene yuk. Sampean teko Malang terus nang tinju moyo Batu kok ana perlu apa sih jane Kak? Nek ngocak boleh. Anglamat. Oh, katene lamar ngarepno karo anak. Nek kale ceria dereng banget ke ceria. Ngene, kan? iya. Kok ateges aku iki moh sampean dayo iki ora? Iya. Soale iki waktune wis yamene, papan-papan udan. Sampean oleh nang omahku tapi kudu nginep, Kang. Loh, yo tak oleh mau nginep. Nginep yo ora oleh. Kita bapak mau nginep aja dia. Soto mambu padahal. Loh, Iya. Sik bakal soto ta, Kang? lagu. Aduh gini media sepurane. Saja gigi ono acara semerentai apa MPG ku soto rodo seret. Biasa ini isu le 300, 400, le 80, le swidak. Ora ngono tok, Kang. Senajan aku ya ngono, Kang. Saiki bakul wedhus akeh sing online niku lho, Kang. Kadek saiki wedhus ki murah eram, Kang. Adalah kade besaran moso sih murah. Wis sik murah, Kang. Iya ada iya. Iya, iya. Mare maju tan guna kakek nak. Berketemu binena sampean pada ngocak bener. Ini yuk. Soale aku ngarep wis ngomong. Lek omahku iki adoh kudune iso lek rono iki kudu nginep. Lek ora nginep ganok kendaraan. Kan ya deremah. Ngene yuk. Lek masalah sampean ngarepno karo anakku Siti Rohayu. Iya. Tak putusi kene ae. Lah, ring bine. Weh, lek wong wedokku apa jare aku? Tanggung jawab. Tanggung jawab aku. Ya ngono wis pasar karo Rika. Oh iya. Iya. Nah, Min, Iya. kok ngocak di kaki li? So sampai aku apa bidang anak ya. Weh, ojo kuwatir. apa bidang anak. Sepuluh. Ojo kuwatir yuk. itu tinggal yo. Aku wis pasar karo Rika. Oh, iya Kak. Wong tuweke kaya ngono kuwi sik cemburu wae. Senajan dagangan ora payu, ning saiki oleh rezeki, mesti bojoku iki seneng iki. Ancene terahe wong ayu. Ya pancet ayu, anakku ya niru ayu kaya aku ta. Kula niki lho ayu napa elek? Yo masa elek kok nyatrakno. Pirang-pirang dina iki manung ngoceh ae. Apa ya kate ana daya ndek kene iki. Mandar muga dina iki ana rejeki sing gedhe. Wingi kok ngipi kok kaya penak temen ngono. Monggo, pinara. Loh. Loh. Ana suarane berapa menit? Mumpung bojo kula kasih tebing kula mlebu dhisiki. Oh, alah ngoten ta. Oke, ya. Seger waras ta. Tangan. Mumpung gak ana bojoku lho. Ngoten ta. Oke. Kesempatan. Sehat ya. Nggih, sehat. Ya ampun. Nggih, napa ya? Wis dikali sudah mati iki sinten? Nggih kula. Nggih balik nggih. Pinara nggih. Ya ampun. Monggo, pinara. Maneh to. Mumpung durung ana bojone, iman iki. Saking akrabe jenenge ibuke pacare anak. Lah sama nek
Sampe nek marang ngoten nggih ayu. Wong ngajene wedok. Loh, saestu, Pak. Saestu. Walah, mangga sampean pinarak nuwun, mangga. Loh, ngene lho, Bu. Kalau Sampeyan. Lah, Aku nesu mbek sampean. Loh, biyen. ono pedhayo kok nunggu di papane sing duwe omah iki. Kersane Jane aku nesu. Oh, nesu. Ojo nesuan. Ditinggal kok ngabung-ngabungan. Loh, biyen. Lah wong lek mlaku mbelerae kaya ngono. Kok ya kesempatan ta. Kula niki mau enten damele lho. Loh, alah, kok moro-moro ngoten damele ana apa sampean iki? Ya enten ta. Loh, pun ketus-ketus ngoten ta. Selak nesu dadi Loh, dicepetno. nggih. Lah nggih. Kula ke ngenteni mboten ngenteni. Ya wis. Ditinggal, Ya niki. wis. Salaman jare keraket mau seduluran. Digodhonge mburine. Loh, kok ngoten sampean iki? Sik talah. Kok kaya tau roh aku. Ya Allah, sapa ya? Loh, kaya kancaku sekolah biyen. Ya Allah! Sutiani! Ya Allah! Lho kenteni Ya apa sampean? Loh, gak kuat. Kok akeh gak kuat. Lah. Wis padha kene. Ya apa sih? Tibake sampean. Ya Allah, kancaku sekolah biyen. Iya ta. Biyen yo samane kan apa boleh ngrokoti tebu biyen. Oh, lah ya iku. Sampe lek kancane bojoku dhisik to. Iya, ya Allah. Ya Allah. Terus ngono iki ya apa Ya ya? apa sih? Loh, Sampeyan sing rabi iki. Yo. ya napa sih sampean pun muring-muring riyen. Nang ngono kaya. Wong kanca biyen nggih ah. Wong Kanca. biyen iku lho sampean ibarate manggedang begledek ngono lho. Tapi ya gak ngono carane. Mosok ate Rasane- mangan ibuke kok apa? Hah? Koncone kanca. Jare ngono ku biasa enak. Loh. Enak ya apa sih sampean iku? Sampeyan aja nesuan ngono. Kok kan biyen sampeyan nesuan sama eling as biyen. Sampeyan tau rebutan aku dulinan biyen sik cilik ya. Sampeyan mlebu blumbang iki. Oh iya. Elingan. Aku lumus iku ya. Ya sampeyan. Ilang pakaiane sampean kok salin ya. Lho lah ya iku Wis kangen-kangene wis perlune ndak ngopo ndak ngomong. Aku iki ya rene iki ana perlune. perlune apa? Ya ketabatnya ditangisi anak. Loh, sampeyan aneh nangis kok mriki. Loh, lanjane nangis ku ana sing dijaluk lho. Lah anak sampeyan apa njaluk motor? Oh, ora lek motor aku wis tak tukokne masih yo gak anyar tapi yo wis ana di omah. Walah, apa njaluk sandal? Oh, gak sandale api-api wong winginane itu kok pipet yo. Walah, lah terus njaluk apa sih, Bu? Sing dijaluk iki Loko sotoan. Aja mulek-mulek munyer. Ngono kok munyer gak karo-karoan. rene iki ana perlune ning lamaran Mas Angga sing jenenge Rahar. Walah, iya ngene lho. Wis ora basa ya mek sampean ya wong biyen kanca sekolah. Ngene lho, aku sakjane ketika ya katene ngomong wong jenenge wong wedok te ngomong nang lanang kan ora pantes ngono lho. Ya kondisi ngono lho. Senarane sampean ngono aku yo rumangsa seneng ngono lho. Wong pacarane arek-arek iki lak wis suwe ambak yo. Dadi Lho, lah, disawang nggih. wong ora pantes. Lek kesuwen runtang runtuh. Mula yo karepe wong tuwa iki ada ikatan yang pasti. Nggih. Mula aku teko karo bojoku mriki niku perlune kene kok nakokaken. Lek masih dereng gak ada dereng dipengku dereng priyo sanes to. Lho nggih dereng ta, wong cacit legan nggih. Lho kok basa maneh? Lho, lah ya iku kok bingung aku Yo mangga kok ya. bingung ya. Lah ya iku ya apa? Wis ngerti pas Ngene lho sampean. Iki ya apa sampean ngenteni bapakne ta ya apa? cukup Mbak, aku bapaknya sampean. ndi? Lho, ya biasae. Nang pasar Tanda. Nggih, sadian lembu niku lho. Ya apa kok katanya? Aku wis langsung. Lah terus apa iki manut sing di omah ae. Kok cari sampean iki. Iki lamaran iki lho. Ngeten mawon ampun. Lek anjane sampean percaya kali kula tanggung jawab ngoten nah. Ngono ah. Oh, maksudnya kok sing ngomong nang bapake jenengan dhewe. Nggih. Iki temenan ae. Lho, nggih saestu mboten napa-napa, nggih lek mboten napa-napa kula tanggung jawab. Oh, nggih. pun. Wong niki tasih permulaan kawitan ngono, Bu. Iya, kan sik pertama kawitan kok
bakal kan isi mrene maneh sing penting taline ngomong iki ditampani dadi rahayu bakal kok dirapekne karo sare. Oh ngoten nggih. Oh niki minangka taline ngoten nah. Oh nggih matur suwun nek ngoten. Cilik-cilik gak apa-apa ben dari sing gede. Lho napa nek sing gedhe? Yo taline ta. Oh, taline. Taline gede kan gak bakal muncul. Oh nggih kula percaya kalih sampean. Terus ngeten, perkara dinten, perkara wulan, tanggal niku jenengan pasrah sinten, pasrah jenengan apa kula. Mangke kula telepon mawon. Oh ngoten ta. Sare Pak wonten nomor telepone pacare akhir ditelepon dikabari ngoten lho. Oh ngoten ta. Nggih. Nggih, nggih. Nggih nek ngoten wong sore iki ya. Lho, sik. Lho, lan opo padha opo? Salah Kok repot-repot? Oh jenenge tas karang. Oh, halah. Tak pikir ngaten kepake mangan ta ngombe kok. Lho, alah. Pancet mang apa? Nggih, wong niki wau lho tasik bingung. Banyune niku nggih bingung niki wau. Kula ten jeding niku dadak ngangsu kok niki wau. Tasikan telat banyune niki wau. Ngapunten. seperti Ya. sedulurane. Ya seperti seduluran ya. Nggih. Ya wis sepurane iki ya. Nggih. Guyon-guyone keladuk sepurane sing kathah. Nggih, mboten napa-napa kula niku Biasa, pun ya, Pak. biasa Ngapunten kladuk. nggih. Nggih. Mboten beto napa-napa namung sekedar warasan. Nggih, kula nggih matur sembah nuwun. Ngriki mboten pedhok napa-napa, ngapunten sing kathah. Sami-sami. Sampun nggih. Nggih, salam mawon ten bapake iki ya. Nggih. Wong jenenge ancene ya suwe mboten kepengin mriki wis suwe. Nggih. Gak ketemu-temu waktune golek waktune niki lho mboten wonten. Walah Lah nggih. sakite sakniki nggih ya. Walah nggih. Nggih mboten napa-napa senarane bapakne dereng dugi kula nggih. Ngapunten sing kathah. Nggih, nggih. Mangke kapan-kapan mesti lak kepake ya. Nggih. Tapi wis lamaran iki lak diterima. Nggih, kula tampi, saestu kula tampi. Elek apike nggih napa pejare sampeyan. Nggih. Lah nggih niku. Lah sampeyan santai kayak mangkok kayak protes ae. Kok pas ngenang ngene. Ya tunggu kok bareng nggih. Nggih, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ngapunten to. Ya ampun, nemu rezeki dina iki cocok ipen kuwingi. Yo tak simpene kok mbok menawa bapakne ngono tak kabulane. Ayo. Bapakne iki lho biasae nek amen iki wis mulih, tapi kok durung mulih. Ngene iki lho ya apa ana rezeki sing kaya ngene iki. Loh, Pak. Aku iki mangko kaya nglamun lho, Pak. Kok Lah, moro-moro apa sing sampe nglamun? bejudul nek kono ku mangko, Pak. Aku kan yang biasa iki lek yamen iki ora wis teko. Iya, Pak. Iki mah aku rada lambat. Tapi ora rezeki lho, Bu. Oh, lek rezeki ngono Yo, ah. iya. Ya seneng, Pak, jan nemu rezeki. Sampe tak seneng lah aku lek rezeki. Iya, tak celukne ampul, Bel. Iki lho bapakmu oleh rezeki gede. Iki rezeki gede ombo sakmen iki. Delon rezekine ombo. Dagangane telas Pak. Entek. Lho, lah sapi mburi mboten didol. Lho, Kok mboten didol? Bukan didol ya apa sih? Iku kanggo persiapane. Oh. Dhewe, Bu. Calone didol. Iya, Oke. nek foto didol. Lah lah sampean foto nggih sampean dol lah oleh sing duwe. iki delokan iku lho bapakmu nomor rezeki apa iku delokan. Apa? Ya, kok angel temen celake malen-malen ki apa sih? Dagangane. Monggo Pak, sampe sapi-sapine payu balik oleh tonjokan ae. Kok tonjokan ya apa? Iku mang oleh rezeki di embong, Bu. Batine sapi tuh gedang rong cengkeh niki. Wis dalalen seneng di mam apa piye ngono. Pun digoreng mawon. Lho, digoreng ame biasa. Nggih. Drigune mboten enten semen blawu nggih. Lho, aja kaya ngono. Gawe ya apa? Maksudnya saged bertahan lama. Dikolok mawon pun. Ya wis sakarepmu. Gulane mboten enten emas nggih. Loh, ya aku jenenge teng racun tak kok dadakno ora kan karuan. Tolong iki dengan biasae. Aja sampe kelangkaan lho, Bu. Nggih. Loh, kok gepok-gepok ya apa ya arek iki ya? Pak. Iya, iya. Jan dina iki mangko nemu rezeki ya Pak ya, niku Oh, nemu iya. rezeki sing bundere kaya ngono ku mangko. Aku ki mangko ya nemu rezeki ta Pak. Oh, dadan yang nemu rezeki. Iya ta Pak. Loh, lah sampean ana ngono Pak becak. Wong loro ku mangko. Oh, ndek ngarep iku mang kok ta? Iya.
lanang wedok mlaku rono makala ruwah. Duh, ya apa sampean niku, Pak? Iku makon nakon awake dhewe ta, Pak? Hah? Nakon awake dhewe. Sampean kula ya apa sih kok dadak Oh, nawak dadi wonge mrene wis mongko. Iya, Ta. Kok aku ndek embong ta, Loh, Pak? ya papan kebeneran, Pak. Petuk ndek embong. Wong ajane awake dhewe ajane wis nemu rezeki. Wong anake dhewe iku wis gedhe, wis wancine dewasa ya wancine rumah tangga. Yo, ngono lho. silakan yo. Pokoke wong sampean iki wong arek wedok iki kudune raket karo wong tuwa wadon. Nek ya ngono to. Ya iya sih, Kang. Ngene lho, Kang. Wong ajane awake dhewe iku besanan karo wong rodok duwe lho, Kang. Oh, iya. Mbok menawa besok paling ya ndek besan kono ya rupiah-rupiah sing kok ya apa ngono Pak awake dhewe aja nirokno. Paling ndek besan kono tanggapane ya wayang. Aku nyambut gawe isuk mulai sore. Iki golekno anak. Iya. Golek anak dikarepno opo? Awake dhewe kudu iso rupiah-rupiah. Iya, Pak. Direjak-rejakno nek. Ya wis sakarep. Ngene lho, lek tanggapane besan ngono awake dhewe ya kaya gak iso, Pak. Tapi mandarmu gak iso, Pak nirokno besan. Wong tanggapane besan paling-paling ya wayang, uyon-uyon, tayub. Ya ngono iku sih, Pak. Yo ora, sampeyan iki kleru, Bu. Lek senengane besan iki paling gak yo sandur. Bantengan, pencak, ujung iku tanggapane besan, Bu. Loh, sampeyan niku kok tanggapane besan? Loh, besan awake dhewe ku wong piyayi kok nanggap kaya ngono ku, Yo Pak. ora anjir senengane iki yo pencak, sandur, ujung iku senengane besane awake dhewe. Lah lah kok, Pak? Iku ngono tanggapane wong Dura, Pak. Lah anjir tanggapane besane awake dhewe iki wong Dura, Dik. Lah lha apa besane awake dhewe iku wong Jawa, Pak. Wong Dura, Dik. Wong Jawa, Pak. Sampeyan nang aku iki wong Jawa sapa? Loh. Besane awake dhewe iku bakal ya Pak Sarip Songgoriti kono ta sampean iku kok dadakno. Hah? Pak Sarip Songgoriti. Pak Sarep Songgoriti ya apa wis karep sampeyan iki? Lah terus karep sampean ya apa ayo? Besane awake dhewe ngono Pak Selor teko Mergosono. Loh, lah lha apa besane awake dhewe iku ya Pak Sarip iku. Pak Selor. Sampean terima lamaran di ngono ku mangko. Ya ndek embong Yo ora iso kate terima lamaran di Embong. kok sampeyan muni gak iso ki ya apa sih? Loh, sampean gak ngajeni wong wedok. Kudu terima lamaran kok ana duwe omah. Ya ora apa sih, Bul? Kon iki ono ae, Bul. Sampeyan ngeten pun dilokaken wong tiyang boten genah nggih boten purun. Lho lah ya apa? Sampeyan geger meja ni mboten melok napa-napa pun dikeplaki. Loh, aku ora ngeplaki meja lek bapakmu Lah ora kurang ajar. ngeten iki. Ya mek ngene-ngene tok lho saking Wong otak. lanang dugi nyambut gawe Bu kesel-kesel. Ibarate mboten enten banyu putih nggih kopi, mboten enten kopi nggih teh. Disambut dengan hormat wong lanang presiden rumah tangga. Mumpun disuguhi omongan sing atos. Aku ngerti, Mbul. Lek wong lanang teko iku kudu diajeni dikek mangan dikek ngombe. Aku ngerti wis tak cepaki. Lah terus bapak kok sampean gegeri ngeten iki napa salahe bapak? Loh, kate gak dikekeri ya apa wong bapakmu nrimo lamaran ndek Embong? Wong ya duwe omah. Sinten? Bapakmu nrimo lamaran ndek Embong. Lho, sampean mboten roh. Ya ora ro ta wong. Bapak. Kok iso aku sing salah sih, Bul? Dikon iki nrimo lamaran ndek tengah embong. Ibarate manuk dikon iki duwe omah. Niki omah sampean iki bojo sampean. Lah terus sampean kok nrimo lamaran ndek tengah embong pun napa nggih pun bener. Soale ngene. Kang Norbitin iki tau janji karo aku. Yen pancen aku ndona wedok, Kang Norbitin ndona bakal dijodohake. Aku mau yo iya, Bul. Tapi sing bener sing jujur iki sampean iki mulih rundingan kali wong wedok dijak balik menghargai awak sampean dhewe lho, Pak. Lah ya senajan kaya apa? Ibumu ku ya kok bener ta ngono iku. Bener ibu ya napa? Trimo lamaran di omah, gano aku, Bul. Ibu nerima lamaran. Ket rumah tangga, Bul. Sampeyan mboten roh. Karo Salah. Oh, kok iso sampean. nyalahno aku ku ya apa? Kok dadakno iso nyalahno aku bareng? Sampeyan iki nerima lamaran sing tanpa presiden rumah tangga. Ya ngerti. Anak aku. sampean mek sitok. Ya. Terus sampean nerima lamaran. Ya. Bapak nerima lamaran. Ya. Napa kajengi sampean tugel anak sampean? Lho ya ora kaya ngono. Napa malih kemanten wedok
niki membutuhkan reswali tanpa diwaleni kali bapak manten mboten iso resemi. Terus lek ana kedadean sing kaya ngene iki mar keputusane ya apa? Lho yang iki kirangan sampean. Lho. Wong sampean niku ndek kene iki batur ku mbak-mbate pitutur. Terus marang sampean ya kudu iso Pun sakniki ngeten mawon. Sementara waktu lho Pak nggih, mboten seterusnya lho nggih. Kula sing dadi panitia. Kula amangaken masalah lamaran iki. Dadi awakmu late beresi masalah lamaran iki. Kula terbentuk panitia. Oh iya. Sampe joko buktine. Ya tak juke buktine. Sampeyan nggih ngoten mestine nggih sampeyan jak mulih ta Pak. Kowe kudu ngerti, Mbun. Tinju Iki moyo. buktine. Bukti Ya, lamaran Mbun anak. teko Malang. Pun. Papan-papan udan. Lek ora nginep ora iso mulih. Anu barange lamarane sampeyan joko. Sampeyan joko buktine lamaran tuh kali niki lho Pak. Lah sing jaga lamaran lah ya awakmu sing, Mbun. Lho, Dolan sing ndi? lamarane sampeyan joko. Sing kok gawa mlebu mangkul lho, Mbun, lamarane. Kalau Gedang rong cengkeh iki ya Pak. Heh? Gedang rong cengkeh niki lho. Delok gedange, Mbul, deloken tuluse atine, Mbul. Ya apa rek ndek anak wedok sitok dijalno gedang rong cengkeh. Ya Allah. Pak. Niki lho Pak. Lho, Adik pikir. aku wis mikir. Nggih Pun, mboten masalah. Niki tanggung jawab kula. ya apa terusan lek tanggung jawab. Katut. Ngapane sing kanton iki mangko? Ayo. Kok tak kaya Pun, sakniki kula sing anu. Sampai mboten nalih melok-melok urusan iki. Timbangane tengah kotong kula iseni peci kula. Lho niki urusane panitia. Mungkin lek nang rayu milih niki berarti dagangan sampean payu. Sampean ndek mantu sarip. Lek nang rayu mungkin milih niki dagangan sampean payu berarti sampean ndek mantu selor. Tapi lek nang rayu mungkin milih niki dagangan kula payu kula ndek bojo. Ning rayu sampean kali kula nyuluk maratuwa. Kula nyuluk maratuwa. Ning Lapo iku lho? muga-muga dipilih. Durung sampe dipilih kathokku melorot ae wisan. Apa sih kok kaya geger iki mang lho? Sak pira ya ngono ku ya. Apa? Riko iku lho. Kira-kira entek 3 dina apa ora ya? Anu Kaya gelambian. Apa sih Cak Ambul? Hei! anu Apa? iki lho enten barang kabahi 3. Sampeyan milih niki oleh. Kaya gak iso ngomong malih pelat ya aku. Milih niki oleh. Niki oleh. Sampeyan milih sing tengah. Lho, lek sing tengah. Enak tenan. Oh iya wis, tak pilih koyoke ya enteng ngono lho. Kok ngiler ae sampean niku? Ora. Asia. Pilih sik. Napa? Lho. Napa? Kok stres? Lho ya apa, Pak? Seneng lek sampean aku dipateni. Lho. Lah Nggih ta. wong bojo kok nek sampean niku kok iso ngomong ngono ta pateni wong. Napa? Panggawean kula mari lho nggih. Kula mboten duwe tanggung jawab lho nggih. Oh, ora usah gak ditanggung jawab.
Penggawamu iki durung mari. Lho pun mari pun dipilih. Mbul. Saiki iso gak iso tulung ana aku ki balekno lamaran iki nang Pak Nurbidin. Lho, baleke terbuka sono. Iya. Lah sing nampa niki sinten? Ya aku sing nampa. Lah sing nampa sampean kok kula balekaken lho kabulok kajake, Bro. Bul. Kowe lah buruhku, Ambul. Lho nggih boro-boro cuma nggih sanes penggawean kula Pak niki. Aku yo tulung karo awakmu. Nggih lek sampean tiba kula tulungi. Wis talah. Saiki umpamane keluargamu butuh apa ngomong karo bapak, Bul. Nggih pola sampean butuh. Lho, yo ora ngono, Bul. Tulungono wis salah penak-penak lho. Ya apa sih? Niki kula sebalekaken. Iya. Carane ya napa? Ini kowe ora usah ngomong. Lah lek mboten oleh ngomong sing ngomong sinten? Ya karo aku ya. Bosok ajenge liwat WA. Kan Ini, WA Bul. kan. Kowe mlebu nang Pak Nurbidin. Lamaran iki kekno Pak Nurbidin. Kowe ora usah ngomong. Iki terus kekno Pak. Bojone Pak Nurbidin utawa Pak Nurbidin. Ngene lho maksudnya bapak kudu ngene. Tak jelasno. Ngene iku lek anjene Pak Nurbidin kono. Ngene, wedi apa gak sih ana lak gak sih? Lagi kilangan. Lho, kok kirangan. Lek wedi ngene, iki engko gedang iki engko kekno sing wedok. Lah, Surat iki kekno Pak Nurbidin. Lah, Nah, ngono. terus mareng ngono lek wis anjokono, wis kok kekno, terus mareng ngono takono dalan trabasan. lho lah kok takon terabasan. Loh, ya iya mareng ngono lek wis dituti dalan trabasan, liwat mlayu wae wis ngono. Mlayu? Iya. Lamaran kula kekaken. Ya. Kula liwat terabasan. Ya. Pak kula wangsul bonteng nelolor gulu putul. Ora wong wis takon trabasan nang ora usah kaya ngono. Nggih ngoten lho, ngomong jelas cetha kaya ibu. Tak rong gelas e stres. Tuh. Ya apa sih? Nggih, Pun. Pun sore kula tak budal nika. Ya. Ya. Hati-hati, Bul ya. Ya apa sih Pak iki, Pak? Pak. Ngene lho Pak, ajane barang wis kadung. Aku yang njaluk sepura karo Riko, Kang ya. Yo, senajan aku yo sepuro karo sampean. Ya, ngene lho Pak. Saiki senarane lamaran wis dibalekno. Awake dhewe iki ya toto-toto dhewe. Anake dhewe mantenan. Yo, sakurane nang dulur-dulur sing Yo, nang tangga-tangga. kandhane kon ngrewangi ta yo apa ngono. Ya nang tangga sing tidak-tidak lho Pak ya. Ya wis lek ngono ayo budal Pak, ayo. Iki wis wae kumpul kabeh. Dilukas sawe aku itu mantu. Wedang wis cepak, mangan keri mangan wi. Pokoke sing di mantu awak gak soro, ponene arepe nai. Tapi ono sing ganggu, kadirine sapa ae. Aduh, sampe wong kabeh gak kenal, kadung donya mlumpuh, kate kita usen, kita langsung tahu. Kacau gak, benar. So sampe lo sing ganggu Luis, kadung anak udang gedeng selori. Kepingin karo duwe anak sing ayu, jenenge Rohayu. So sampe ape gak tadi. Waduh dia ono sing ganggu, iya lang bapak dia apa aku. Kacau bener, Bang. Anak cengli. Anak cengli. Lajeng Anak cengli. carane sumpah. Melayu apa ini? Kira-kira kan lajeng. Lo kono. Lho, Lo kono. musuh lho. Ora apa-apa wis biasa. Lo kono. Le.
Adik golong barang. Iku longgo. Le brodol iku lak ketok bapane Jamari. Ajenge ngadeg Pak, golek gandolan. Aja golek gandolan. Apa? Sopo wae iku? Ora mun mak betunduk. Ya apa mulu? Tuh, pada tamu. Duh, aduh. Lor, dibeli saiki. Iya dibeli saiki. Dibeli saiki. Duh, aduh. Wang, kula wangsul Pak. Tuh, kedengar ada iku. Taju. Taju rego. Taju. Dibeli barang turun dikena wedang. Kero rasane wedang lagi maite ngene. Lor. Lek mari belen jasen tiada dendi. Digandol itu dilawang. Digandul. Ojo di sana kene gantung ning arep dipajang. Nang anak kabeh tau. Lek mali dibelem, ndas kula ampun digantung ning mriki Kak. Kula isin kali tiyang mriki. Tuh, kenal nih wong kene nak. Nggih kenal. Beli apa cari nak? Sampai terus sajenge beleh. Beli sapi nak. Oh, ini beleh kula. Kayak apa beli ini kok dagingnya gak ono kali belum tong. Kepingin akeh campuri tewel. Ya beli sapi. Beli sapi nak. Sampai panteng kali kula ta. Loh, awali kau apa? Ambul. Loh, prasoran man rahai. Tuh aduh. Ya apa Bang Jari? Ya apa? Ya, Lah nggih. apa ya aku mangkling Amerika. Ben Kau suwe, pacar ben suwe kacang. mboten kunjo. Aku masih kadang kene bisa aku. Kula ambul. Ampun. Anu, Prasoran man rahayu. Kula Parahayu, Pak Dumoto Batu. apa ketibane? Iya kesete. Waduh. Waduh Kak. Kula sakjane budale sing rada isu. Siang sih. Berhubung di pasar jagalan niku enten masalah. Ada masalah? Nggih, dadi rada telat. Iya. Enten wong gegeran. Kecil ya apa ya? Iki Karo. nggih, niki tolong sampean mriko. Sampean gotong. Dedi. Mriko. Ah, yo dilele dhewe tak dak sampean dhewe kok. Terus ya apa? Niki. Niki sampean sisaken. Oh iya. Mriko. Nah, gini. Lek ngeten lak jembar cara Iya. cara mlayu wis gak ono sandungane. Mek melayu nang daerah mah. Cek banter. Iya. Terus ya apa, Bun? Pasar ya. Ono setup. Biasanya bergosono Ono sepur. ndek pasar wong lanang karo wong wedok. Waduh ya Wong apa? Madura karo wong Jawa. Iya. Sampeyan wong Madura niki wong Jawa. Terus Ngoten weger-geger perkara dagangan sampeyan nyodok kali niki. Geger. Berhubung kula roh. Kula saut gaman kula jaluk kula dhelekaken. Karena pinter beli aman jadi ya. Pinter awake riko Aja dia pinter kakek jadi bul. Kanono terus ya apa Kali terus? boten sida gegeran. Iya. Lah sampeyan wong Madura. Madura, gak trimo. Lanang pisan. Iya. Disodok kali wong wedok. Iya. Ditontok wong sak pasar. Iya. Sampeyan yen isin. Lu jelasin Baca isine. sampean. Langsung dibaca. Suwe. Pelek kula tampani monteng tak jaluk. Terus ya apa? Aja dia pinter hari iki aja nih. Jadi aman jena. Aman boten sida gegeran. Akhirnya aman. Cara kate mbacok juku ogaman wis kangelan. Iya. Enten terabasan ah. Loh, cek pedalang wong raja menyeret terabasan. Nggih lek mlayu cek gelis. Oh, mulai cepet jadi ya. Pak, rokoke sampeyan. Iya. Eman. Eman. Nih. Niki kan. Iya. Oh, namanya aku. Iya. Ya jadi gini udan lunyut. Mek dicangkek kandali. Nggih lek mlayu kersane mboten Iya, kesandung-sandung. Pun sakniki penggawean kula ampun Maria. Iya. Kula tak wangsul empun sore. Iki mulai kang budak wedang dhisik. Walah mboten usah pun. Kula matur ngene. Lho, cero rasane. Iya, sing hati-hati. Iya. Loh, tak nginep kene nak. Waduh ben-ben mawon. Lek nginep kene tak keloni. Oh nggih. Wah, kakek do. Ngeloni sampean padha mbek sapi mburi. Pun nggih. Nggih, Assalamualaikum. Salam. Duh, siapa bul? Belajar Melayu. Oh, belajar Melayu.
Halo. Coba pas orang tua meme apa sih diambil jadi berapa aja? Iya lah, tahu. Aduh, deremah bang. Tahu, pakai daerah mana jadi orang tua? Apa? Aduh, rasa dihapusi ya wayaku. Beda sorak, Udah. dia pola dari mertua anak kakek dia pengangsek. Kita apa pun pengangsek. Kemananya? Cong, Kak Cong. Udah, Jong. Ya, Beli surat. beda surat dari mertua anak kakek nak. Dia pola pengangsek. Baca daerah mana bunyinya surat. Baca dipi de remang kok ngeding lagi. Wong aku biar nanti tahu sekolah iko. Sekolah kata sekolah rubuh tak iso sekolah. Rungokno. Iki masih gede ngene gak entos maca jelangkong iki. Apa? Capain de remang punya surat ya. Bunyinya surat mi NI ni mini. Ni kon mini, kon iku dipepet wong lanang kok meneng ae kon ni. Deremah ya. Ayo. Kok iso baca? Ngeding lagi kabeh. Katur dumateng Pak Selor sekeluarga. Kabeh. Api reng tua dia. Kula kajenge maringi kabar bab masalah lamaran. Lamaran dinten iki saking Pak Selor kula gagalaken. Mono cae reng Madura burung lamaran. Sopo yang tanggung jawab, Nak? Engko terus lagi. Sebab enten kali lamaran. Setunggal saking Pak Selor, ping kalih saking Sarip Songgoriti. Boten wonten malih sing tanggung jawab Sarip Songgoriti. Derem. Pas burung kabine ping situ ae. Kono terima. Dong. Ada yang Madura mati kering, Nak. Yang Madura kabeh mati caro. Wong kakek tak bengal wis cari penetang anak. Beli kaki miko. Bu, pentonga, caro Bu. Iya. Lek anake carok melok carok jrangkong. Wong anake carok meneng ae. Jeneng nang tangan carok, pola tak bengal carok kakek. Mau tak bengal carok, aja dadi bine laki nang kok. Iya. Carok. Sudah enak weriku. Boleh pesan dari orang betul kaki. Lah, Bu, mati. la ilaha illallah taala pangeran. Me pasti iya kurang ajar patek jadi ya. Pola dadi jagoan. Mon dadi jagoan jo tang anak. Mbok cia tetep bukan puja patek. La ilaha illallah taala pangeran. Me kurang ajar patek jadi ya. Sing ngamun ketemu Miko, Cong. Jo sare semalam, make petong hari petong malam pas carok Miko. Carok, Cong, detek kok. Apa, Bu? Berlaku tok ae sih. Lah terus. Lah mantan iki mlakune lek ado. Lah mosok ngelak ngadi. Kono wedang weteng luwe gak kei. Malum. Yo sik talah dibungkas golek kok ngene. Mangan-mangan ngombe-ngombe yo. Gak erip. Apa sih? Mlaku karepe yo. Ya iki gano kendaraan ta iki. Lho, kendaraan Wong deklek kabeh yo ngasuh kok. kon ro dhewe kendaraan yo omahe pirang-pirang ya. Cuma ngene. Aku biyen ya duwe angen-angen. Jumbo karo penjaluke bapak.
Bek menawa aku rabi sesuk bakal tak rame-rame tak ropian-ropian kepingin dikarak terdang. Ngono lho. Iya. Ya ngono ayo terus. Makane mlaku iki aja bingung ae kok mangane. Ya ayo wis. Kowe abah kowe. Manten ambelas Aja ae. alon-alon tak lakon iku. Kene iki selak kesel. Amben selak luwe. Aduh, wis tak kandhani ku ning kono ku lumangan dibeleno sapi telu kon wisan. Waktune selak sore, ayo ndang berangkat. Oleh jam yamin iku. Iya, iku main sedayan. Ngapunten nggih niki wae bapakne niku lho salin dereng anu niku lho gak mari-mari. Paling ngantri atus Pak. Lha niki. Lha kene. Oh, sampean niku kok kemerwet sepak kata Lah sampean salaman mbek aku. Oh, salaman. Kleru. Apa iso lah wis. Oh, iki tanggapane Bu. Oh, iya iki tanggapane. Oh, lari. Nggih sagete namung ngeten. Lah, Pak. Iki lho Pak sampean go. Lho ya apa sih? Pak. Awake dhewe iki jarene nanggap iku lho Pak nanggap tayub. Terus sampean pasrahno sapa pelandang bareng. Aku ingin iki wis golek. Sopian tak kandhani tak pasrahno Sopian. Lah terus nyatane. Lho, mari iki apa? golek. Ki apa? Rodok telat niki wau. Lah dalane Kak, kowe mbok mubeng. Tak gunung, belokane akeh. Men delosor aku. Nggih pinara. Lho, terus sampean niku dipasrahi tandane niku tandake Pun pundi? kuatir. Siap punan. Tandake 8. Oh, sinten mawon? Sing aneh jenenge namung kali. Sapa jenenge? Setunggal Cici. Lho kok iso jenenge Cici? Lah ya Cici yo nyene. Oh. Biyen terkenal. Oh iya. Sitok tambah terkenalan. Sapa? Cucu. Lho, cucuke sapa?
apa? Cucuke karo cucu. Lho, alah sampeyan kok pinter guyon. Ojo anu ngarep kaya aku kok anu. Iya, wis lho ya apa kok tandake kemana ceritane ndi? Rukun niki lah acarane tayub ya. Ya. Niki dikeki jula-juli bedayan. Seragame tanda erek luar biasa. Sik di video sik. Tak tong talena kabek monta ontong palanga milang-miling Pancasila arak tanpa tanding. Sugeng rawa dumateng para tamu sedaya kula aturi pinarak ingkang kalian meresani pasukatan kula seni tayub lodrok sari budaya ora ingkang ana kesenian tayub kegemaran kita sampun sumebyar kutha nganti enjen so meana tulodo dumateng sedaya mitra sampun tumindak kirang param ayo nuwun sewu dumateng Bapak saha Ibu saha undangan ingkang kawula hormati. Ing wekdal menika ingkang ngayahi pramugari kula Cak Sopyan saking Ita Lumajang. Ugi dipun sarengi kadang kula saking Pakis Saji Cak Yono pribadi.
wekdal menika sekaligus kula minangka sesulihipun ingkang mengkuwi gati panjenenganipun Bapak Rahayu. Ngaturaken matur sembah nuwun dumateng sedaya para undangan ingkang wonten ngandhapipun tratap agung kanthi Rahayu wilujeng ingkang dipun suwun doa lan restunipun. Pramila pagelaran tayub ing wekdal menika badhe dipun milai. Ibu-ibu waranggana sampun wonten panggung pagelaran dipun iringi gending gedhok wetan lambang Surabaya. Ingkang ngaturaken Cak Yono Pahenolmo. Sumangga Cak Yono. Lambang Surabaya, lambang. Kunis Jarawa Parawa Lela Nangkara pesaan ning Baskara Satria Agung
Ides Sang Rama Badra alane ngaran satriya ayodya mahaneng ciptaku marang Kang Maha Wiguna paringana wahyu mugang bajan keluarga kaya rukun bergeser rasiris dah Gusti Ang Maha Mugi karsa angapana mahaneng ciptaku marang Kang Maha Wiguna paringana wahyu mugang bajan keluarga kaya rukun bergeseras iris dah Gusti Ang Maha Mugi karsa angapana Sambure Pak Yono. Ya. Matur sembadhun dhumateng ingkang meguh gati ingkang sampun ngaturaken jogetan wonten panggung pagelaran. Sampur saklajengipun kula aturaken derek-derek kula saking Tengger, bala saking Tengger grup sumangga kula aturi minggah wonten panggung pagelaran. Nah, kangge menghormati ingkang mengkuwigati panjenenganipun Bapak Ari. Ya. Nggih, untuk keluarga saking Tengger sedaya Sedaya kula nggih, aturi Pak. minggah dhateng sasana pagelaran. Sekali lagi untuk undangan dari Tengger. Nggih, monggo. Ya Mas Tengger, monggo mriki jejogetan sesarengan campur sari tresno budaya tayopipun ugi Kasih jalan bola Tengger monggo. Kasih jalan Sayono, Nggih. iki bola Tengger wis karep kate munggah. Kasih jalan sik, kasih jalan. Iki dulurku sing monggo sedaya kemawon tanpa tukang adang terkecuali. iki biasa iki. Nah, Monggo, sip. saking Monggo Tengger. semua untuk warga Tengger Ki Cak Sopyan. Ngono ya. Nggih, monggo. Bola-bola teko Tengger. Wah, luar biasa. Paring penghormatan. Monggo Pak, semuanya Pak. Wah, iki tamu sapa? Tol jahe tak jahe catul jahe kontol jare banyak doke bajul karisite. Tol jahe tak jahe catul jahe kontol anak-anak doke bajul karisite. Ketemu lagi bola Tengger. Alhamdulillah diparingi sehat bola Tengger ya. Bisa pedhok meneh. Gendinge sakarepe kendange. Tandake 6 panjak kendange situk. Gendinge napa ingkang dipun kersakaken didum. Oh nggih panjak. Panjake 50. Wis plek nggak wis engko apa sing ngatur kene. Nah, oke. Monggo. Nah. Kasih sampur Pak Yono. Ayo, monggo munggah wis gak perlu isin-isin. Ayo tah. Wah iki. Ayo monggo. Nah, apane sih? Kasih sampur Pak Yono. Kasih sampur. Ayo Pak Ari. Oh, Pak Ari ingkang kagungan damel menika monggo. Kanggo hormati dulur saking Tengger. Monggo Pak Ari. Ayo monggo kula aturi minggah. Saiki Pak Ari monggo. Tamune ditinggal sejenak. Nggih, monggo Pak Ari. Iki atas permintaan saking bolo kula saking Tengger iki. Monggo Pak Ari. Pak Ari ono ta?
Perwakilan saking Bapak Ari. Oh, diwakili. Diwakili. Oh, diwakili karena Nggih. banyak Oh, sik, tamu. nggih, Nah, giliran niki. Oh, bareng sekalian. Nggih, monggo. Niki makili ingkang mengkuhi hati Pak Ari. Ya, iki perwakilan. Seragam Cak, seragame padha ya. Ya. Monggo gendinge napa ingkang dipun kersakaken gendinge? Nah, monggo. Gendinge napa? Nggih. Kula saking Teger. Gendinge napa? Ayo. Napa? Gerajakan. Versi campur sari apa versi besan? Ayo. Oh, campur sari gak apa-apa. Oh, besan ae, besan ya. Heeh. Apa? Gerajakan. Yuk. Ayo ditoto, Pak Yono, ditoto. Ayo ditoto. Ditoto sik. Dodoran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan reng pinggiran pinggir pesisir gerajakan besik-besik
sirsiran nabi kandiangan gandeng asli Banyuwangian sirsiran nabi kandiangan gandeng asli Banyuwangian Mas mbok aja disesek po Mas, cek sambean tandai. Nggih, matur sembadun. Nggih. Bapak Ibu undangan kota saking hormatan ya. Dari Mang Ayu Bagio. Otomatis niki matur sembah nuwun dumateng para kadang mijil saking lelatan Tengger adoh-adoh sampai teko kene putune mahargya nderek Mang Ayu Bagio hajatipun Bapak Ari sekeluarga. Nggih niki tasih bolos saking Tengger nggih. Niki Mas Dia. Dumateng Mas Dia tasih enten, Pak. Nggih. Niki Mas Dia mijil saking lelatan Tengger. Nggih, niki mun wonten panggung monggo Mas Dia wedal kula sumanggaken. Yo Mas Dia. Monggo mriki jejogetan. Yo Mas Dia daleme wonten Tengger tindak panggung pados hiburan. Ayo, dia. Lu wis diceluk. Hah? Oh, nggih. Niki dadah niku wau nggih. Ngapunten, Pak ya. Ya sinomane. Lah nggih, sinomane Pak Ari tasih wonten nggih sinomane. Monggo. Nah ini perwakilan Sinoman monggo. Nggih dangdut monggo angsal. Ya wis diwarai iso kok dong dhuwur. Oh diganti. Lihat dulu ya. Ora ana. Oh nggih. Cak Sopyan monggo. Nggih monggo sedaya tamu kula aturi jumeneng gendinge jula-juli renteng nggih. Nah. Tri Tentara Republik Indonesia. Monggo sedaya para tamu kula aturi jumeneng. Nah. Jula-juli sing enak ayo dijogeti. Ayo kayak tretek mubeng lah, ayo jula-juli mubeng. Kayak tretek. Kayak tretek enak deh. Mata Anda bela-delingan bela. Dekat Mas
Dung anak Tedung anak bule tuli tedung anak pula Tuli tedung tuli tedung Mas anak bule aja nangisan anak manis jok nangisan anak manis anak bele jak nangisan jok nangisan kadu nangan ata suci satri ya madura Satria Madura ya aeng tak akili ake berita engke Ora. Jongkori areng blater makin Madura. ya bener tamu rombongan dah Iya, sapa aturan yang iki lengki Makin tau oleh undangan kok masuk ya korek blater. Ki nyaman areng blater tak iki tak Lah. menapa Mas Elbu selor yang Margosono. oh selor saking Margosono Eki. iki rombongan ki Apa ora iki tretan? iki kula aturan lengki tore beri jalan Soon. lengki Sehingga nyokum ke besape sanga. aduh ngebes apa senapa Wong selor blater semergosono. Keonjeng blek rabna sengkoya. aduh ongkuan mun dari rombongan Kak Selor dari Margosono sekebo aduh cek benyaan apaan sekebo nih kak haha iya aja pada caocan kencang kencur mun di otang nyaur nih gua kena apa rara aduh ayo rombongan Pak Selor di jalan aduh jare rombongan seprauto ya seprauto ongkuan wah bila mula engah deketiam rasa ancor dalam ate bula tore lengki ya tore lengki stop ayo ceko ki seboran. Marah kakek dia unta lagi marah. Harinya ya salah cangkolang marah. Ngelaunan lah. Le kurang alon sampian.
Riko mek kate nyosor ndek kono nak. Tadi pelandang yo ngono, Cong. Loh, lah. Lor, Kita langkung. gending apa? Oh, Walang kekek, Cong. gendingnya belengkek-engkek. Belengkek gending menakar. Ya torang tamu sedeje. Rombongan dari Margosono. Malang Margosono perangkuna. Ancur besi telur. Ayo kek. Ya. Ada kayaknya mana ongku le. Ya kenali. Burle burle medur le gentingnya. Ya. Aduh pasar Pak ongku ya. Aduh ya pasar. Ojo kuatir, ada di Joko susune. Cengenge sosok. Katen jagon ya waiku. Gak ngerti. Siti Rahayu bakal bojone Selor. Kok nganti awake kendel kon balekaken lamaran iki. Pak Selor teko Mergosono. Oh. Dina iki tetep aku gak lega Galilo. Selor wurung rapi karo Rahayu mergo teko perbuatan awake. Oleh dina iki cocok mung suara Mergosono. Cop urus jancuk pate pes burus gak melayu pedot gulung ngono umpama sampai sarip tak paten aku dihukum Rahayu enak gendaan mana aduh selamat tawaiku lek ngono wae aku dina iki jelas digawe wirang bapak ing Siti Rahayu katen jajal bareng Selor arek Mergosono mal dina iki aku digawe wirang kudu bales wirang Rahayu dina iki tak gendhengaken Rahayu engko gila saking kersane Allah Lah itu menah magak melayu. Selor ngetokno gladi. Yo. Selor kaya lanang-lanang dhewe. Rumah tangga aku arepe rabi diganggu karo Selor.
Tapi aku wong lanang. Ora cupet jagatku. Ora kurang arek wedok. Aku sik enom. Nyambut gawe kok sing temenan. Tak gawe buncing rabi. Berangkat nang Surabaya nyambut. Arepe ngalu-alah kok ora pantes temen. Lah nyandang penganggone kaya ngene kok ngalu-alah ki, Pak. Oh alah, lho lak malih oh alah. Iki aku ki ngrasakne bojoku ya wis sik nom wae kok surut. Anakku siji sing tak gadang-gadang minangka bisa njunjung derajate wong tuwa. Wis ra katon. Nduk. Apa nang pawon apa ning ndi iki? Apa sih Pak sampean iki lho ket mang bengat bengok. Kene Nduk, kene Nduk. Kene. Longgo sing kepenak dhisik, Nduk. Teko ngendi wae? Biasane sampean yo ngerti dhewe sih, Pak. Wong aku yo masak, yo nyapu omah. Ya. Aku ki ngene lho, Nduk ya. Janjane aku ngono ki wis matur nuwun banget. Nyawang anak ki wis bisa omah-omah kaya mangkene iki. Syukur bage anakku kok dijah iki mang bisa mulur-mulurke donya sing tak paringke. Terus mari ngono aku ki wis bombong. Kene iki sampean banter ya wis duwe. Wis ora kekurangan apa-apa. Omah kabeh sarta kerang. Jur kurangmu ki apa yen tak sawang iki kok. Lah Pak sampean iki lho, aku yo matur suwun ning sampean, Pak. Lah banjur aku ki piye ya, Dok ya? Nang omah ya mung karo anak ngene iki. Nek wong tuwa iki paribasane nang omah ora njaluk disuguhi karo anak dan diparingi kopi iki ora, Nduk. Kepinginku iki aku nyawang sampean iki katon iki ayem ya mesem ya guyu ngono lho, Nduk. Pak sampean prasangkane kok yo elek karo aku to, Pak sampean iki Pak sajane. Aku iki lho ora enek apa-apa, Pak. Paribasan aku iki lho kangen. Lah iya, Nduk. Lah aku ki sapa maneh sing dadi sandarane uripku iki kejaba anakku. Wong ibuku ya wis ra ana. Lah terus iki aku ki piye ya, Nduk ya? Aku janjane iki apa saking anakku ki mantuku ki ora nang omah apa nang ndi iki aku dadi pikiran. Pak, Ya piye? gak usah dawa-dawa omong Pak sampean, Pak. Wis sampean mangan noe, Pak kalau usah masakno kan. Wis. Oh alah. Ya wis timbangane mikir bunek. Sing penak mlebu nggih kopi mangan ku ayem ngono wae ya, Nduk. Ya wis. Lah dimasakne apa to, Kang? Wis ana jangan bayem iku, iwak ndok iku tak tambelno terasi. Oh iwak teri to? Heeh. Lah sing ngeteri sapa? Kita masak dhewe sih, Pak. Oh ngono jare kula iwak teri. Wis sampean niku ya apa sih? Tak deloke sik, Nduk ya. Sampeyan delok wis aku nang sarapan dhisik sampean.
Nggih. Pak. Harus sampai Pak yen napa, Pak? Alhamdulillah. Mulai berkah pangestune anak. Bojomu nyambut gawe urung teko. Dereng, Pak. Ya sing sabar ae lek ditinggal wong lanang nyambut gawe to. Kira remang iki ndonga supaya wong lanang iki padang gangsa rezekine. Pak paribasan ta. Caca nyambut gawe aku ya ora enek. Ora ikhlas, ora sabar, ora enek, Pak. Saestu, Pak. Aku ikhlas, Pak. Sementing cacakku bojoku iku wis nyambut gawe. Dan itu bisa ndang panganku. Lah biasane bojomu oleh jam piro? Ya gak mesti lho, Pak. Wis yang meniki wis teko. Ya wis. Mbok iki mangkok gurung teko. Aku dhewean ae ta iki di omah iki. Ya ono bapak ten lebet sampean maem kalau Bapak sampean rene dari Bang. nggih. Lah saiki ndi? Ten lebet maem kok. Mangan yo sampe melok mangan lho. Nggih nggih Pak. Nggih nggih. Kok sampe ketokaken lho Pak. Pak kesane lho Pak. Monggo monggo. Oh. Gae. Nah, ya apa nyambut gawe minta sepon minta. Ya apa? Ini ora tambah. Ora. Sampean niku lho Cak, nyambut gawe iki ya ana rejeki teko, ana serete Cak sampean iki. Iya lah iku mau sampe. Lho saking pesenan kembang akeh ya. Iya terus. Lah stoke ndek bedak kono ya mek titik iki mang akhire nang mbalku kono lah golek. Tapi Golek wis barang. ana duwike apa gorong iku. Ya lah duwe aku yang cukup di ATM mang tau. Walah, Duwe iya. piro sampe kene ora. Piro ngene iki barang paling ya sik minggu ngarep kae teko. Ya. Mas, aku sepurane Mas. Bapak emang mrene. Bapak sapa? Ya bapak sampean nomor tuwa iku lho. Oh, bapakku. Iya. Ya. Terus mangan tak? Iku wis iki ning mburi mangan iki, Mas. Lu mangan. Nggih, lho mangan. Lho, Tak lho. masakno karo bapak barang iku wong loro. Lho. Bapakmu ya melok rene. Iya. Oh ya wis tak tututane Ya, nek wis. ngono mangan. Udang lawuh gak dingai aku. Alah sampean niku ya ono ayam iki dingengai ta lah sampean niku. Oh masake ya. Tak nang iki jakete tak gone. Lu ke bapak sih aku ya. Wah. Paribasan rezekine rodok kendung. Ya tak syukuri ae. Amin, amin, amin. Nggih. Kula kajenge tanglet kali sampeyan. Nggih. Napa sampean bakul kembang sing terkenal wonten daerah mriki? Nggih, leres. Sinten sampeyan? Kula Khadijah. Khadijah. Nggih. Tasih perawan. Mboten. Pun gak ada bojo. Sampun. Sinten bojo sampeyan? Sarip. Sarip. Nggih. Sarip saking Songgoriti. Waduh, kula kangen kali Sarip. Sampean kondo kalian Sarip menawi dipadosi dulure saking Malang. Mboten napa-napa mboten usah wedi kula dulure Sarip. Saestu ta sampean tapi kita sarip mboten nate sambang. Enggak tahu kondo mbek awake kon dina iki wis aku kangen karo si Sarip. Ndang celukaken. Rip. Kon minggat teko nggone Songgoriti. Ngedoi masalah awake kon. Sik tak. Gak pangling aku kaya selong. Lega pangling. Kadel apa? Gak lho. Kon kok ero sih aku lek meh ndek kene kon kok ero. Aku kate iku lak kembang nyatane. Apa bener iki bojone awake kon? Iya iki bojoku. Rip, Apa? Malang sing gawe kesuh nganti kate rapi wurung perkara awake kon dina iki. Dina iki aku gak trimo lek kon bolak-balik rapi. Dina iki lek selor gasuk.
iya. Aku iki gak tau ngamukan kaya kon le. Sabar lah, sabar. Lah iku wis ngelarak nang. Wis lebon sik. Eling karo aku. Kajenge ngroyok sampeyan. Ora ngroyo. Lah lapo ngroyo awakmu? Niki napa sampeyan iki? Masa awakmu kok lali karo aku? Lah aku lak bapake Sarip, Pak. Sampeyan bapak Sarip. Iya. Lek mboten trimo Sarip kajenge kula patene, lek ngroyok, lek selor mboten ngitung jumlahe menungso. Waduh iya. Aja nganti bapakku niki lho. Meneng. Saiki sing ngomong bapak. Ngene San. Nek aku ki ra ngerti naran-naran dentre babakan. Nggih, sampean mirengaken mon. Meneng saiki sing ngomong bapak ya. Hah, sik ta. Lor. Gus Budi. Awakmu gegeran karo Sarip. Hah? Mbok sedina gegeran ping 7 gak kira ana sing menang le. Sampeyan kok saged ngomong ngoten. Dos pundi critane? Kon kudu mangerteni. Sik kon tak takoni. Aku ngerti, riwayat uripmu ngerti. Kon lak tau mondok ning Batu Ampar. Wonten pondok pesantren Kiai Hasyim Basori. Tahun piro le? Mboten salah tahun 80. Kamar piro? Eling kula kamar 5. Lele, Lor, rungokno. Anakku si Sarip ku ya mondok ning Batu Ampar. Kok mboten nate campur kali kula? Kon metu anakku mlebu tapi tunggal guru le. Lek ngoten tunggal wejangan enten Kiai Hasyim Basori. Bener, dadi kon pernah nom. Ayo saiki salaman dhisik. Kon pernah nom, kon pernah tuwek. Sik, salaman dhisik. Sik. Maksudnya sampean iki Sik dhisik. Kon tak pondokno ndi? di Batu Ampar. Ya iki padha tunggal guru, padha Batu Ampare. Iki bedas iki Dur, ngono. ojo pedas-pedas ae. Lah ya apa lagi? Lek mboten trimo kula paprase lambene iki. Wis ora usah geger. Mrene salaman. Oh, ora usah geger-geger. Ngene, ora apik tunggal guru kok gegeran. Rene. Wis, lek ana salah lupute Sarip, aku njaluk sepuro. Wis ta ora usah geger-geger. Apa kok ora geger-geger? Isin karo gurumu. Nyatane mulane kula geger-geger mboten enten sampai kedadian Loh, ya ora mungkin. Kon dadi ae salaman. Ayo wis. Ya iya tunggal guru. Awake dhewe gak ngerti lek waktu iku mondok ning gone Kiai Hasyim Basori Batu Ampar Madura. Oh, anjere waktu iku aku mlebu rika wis. Iki kabeh salah Wis paham. gini ya. Halo, awakmu rene mah nggo jalan kepang ta? Lho, lah iku ana jalan kepang abane iku lho. Lu ngono. Napa sampean kajenge nanggap? Kalah nopo aku nanggap jalan kepang iku. Tak pikir lek awakmu nang Surabaya nggawa jalan kepang. Opo lek dugi Malang utawa jaran kepang niku? Walah. Biasae lek arek gendeng mlebu terop niki angel tambanane. Pak, paling nanggap jalan kemang lek Pak kene. Ono jalan kemang. Lah iya kok ana jalan kepang. Niku kok enten tiyang jaler. Setutaken. Jadi sih, aku gak pangling iki lho. Loh, gak pangling aku iki. Iki wong Batu iki. Wong Batu iki lho. Koyoke bapake Rahayu. Pak iki jalane kok Pak. Kok saged ngetutaken tiyang gendeng niku? Lah iya kok sampe tau ngono. Bapake Rahayu iki ketemu sapa, Lor? Kebabasan gendeng lek ngoten niku. Lek wong waras duwe isin nyatane niku. Lah, Kon eling aku. Ceta rene ya. Kon eling. Sing kate rabi karo Rahayu gak itu. Iku bapakne. Mbok karo sapa? Lho enggak sing lanang sing ngetutno iku. Iku jenenge bakale maratuamu iku. Sing biyen ngono. Lah iya lek mbok ketemu sapa terusan. Sopo wedok Pak? Lha iki mlebu rene. Lho, Mlebu rene. Pak, aja disuwiti lho, Pak. Aja disuwiti. Lah, Lor, selor. Lah kok sing gendeng nyeluki awakmu? cek kalah persane. Lah iku sing gendeng iku nyeluki awakmu, Lor. Lho iya Pak, koyoke gak pangling sing mburi yo. Pun malih imane kacamatane sampeyan delok.
Sampeyan. Lho, lah niku tak wasno teko kadowan kaya bapakne Rahayu nggih. Ketetaken juga kula niki lho. Niki sinten? Niki Rahayu. Lho, Rahayu niku. Nggih. Mboten kok saged kaya ngeten iki malah. Soale samantune gadah kados manten niku terus ngeten niki. Terus dadi gendeng ngeten iki. Lah terus abane sing diculi kok selo. Nggih, namung sing dipadosi niku selo. Pun mapan kebenaran. Nggih. Niki selo temriki. Pun Kula kancenge wangsul. Loh, sik dhisik. Sik. Wangsul. Sik iki selo sampe ngomong dhewe. Ini lor. Soale anakku Rahayu ki sing digoleki mung awakmu tok. Kok ateges aku ki nuduh karo awakmu ora. Aku yo tulung karo awakmu lho. Sing maksudene ditolong dos pundi? Ngene. Sawaya-waya anakku iki waras. Memek wis. Pun gendeng ngeten iki sampean pasaken kalian kula. Saiki kan arek iki keadaan koyo ngene iki lor. Tapi mbok menawa kok wis marah dadi ayu maneh. Iki sampun dadi janji sampeyan ki. Kula menungso lumrah sak dermo lantaraken mbok menawa saged nambani. Yo aku yo tolong tenan lor. Assalamualaikum salam sun mata ajiku raja iman selamat. Dagil moro dagil mati setan moro setan mati. Sapa sing ganggu karo jiwa ragane Siti Rahayu. Setan teko nangko jajar balik nang nangko jajar. Setan teko kemiri balik nang kemiri. Hong waras tu. Lek ngene ngesakaken Siti Rahayu. Bapak Siti Rahayu. Kula kajenge ngomong kali sampeyan iki. Sampeyan wong Jawa, bapak kula wong Dura. Jawa Dura niki padha mawon. Pun sampeyan jam pindhone lek sampeyan mantun trimo lamaran pun sampeyan gagalaken. Ngeten iki akibate kedadian gendeng kados ngeten. Tak ambali pisan maneh. Aku jauh sepuro karo awakmu lho. Nggih mboten napa-napa. Selor keturutan Rabi karo Siti Rahayu karane wong gendeng. Mbok menawa niki pun dados bojo kula nggih. Bapak Sarip jenengan jam dados saksi nggih. Lek Khadijah tetep kali Sarip, Siti Rahayu tetep kali Selor lancuran mergo sono.